Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di saya itu Pawarepa Salwa. Halo pemirsa semuanya. Jadi di malam hari ini 31 Desember 2025 dan besok itu adalah 1 Januari 2026 iki dadi enek acara bakar-bakar ning Gadu pemirsa. Dadi kan imang kene bar maem to, bermaem bareng-bareng ning kene. Nah, terus iki genten ning kulon, ning keluarga kulon ya iku ning keluarga kulon kuwi ada acara bakar-bakar bersama dan iki dulur dari Purwodadi juga ke sana guys, yaitu Mbak Pina, Mbak Nesa dan juga Mbak Nabil dan juga Deneng itu ke sana ning Gadu. Jadi kan pengen ngelumpuk bareng-bareng iki aku bersama Bunda juga akan ke Gadu seperti itu. Jadi Mbak Repa mang yo dijak ya ndak yo ambek Mbak Dami tapi apa ndak? Iya terus sakit yo tak kunjakno ae ndak. Jadi iki acara bakar-bakar ning kono sik guys. Terus esok lagi neng kene, jadi waktune iku dibagi seperti itu ya pemirsa. Jadi ben gak tabrakan. Nek tabrakan piye dibagi loro iki awake. Jadi aku ape gawe konten ning kono bersama keluarga kono juga ya. Jadi aku iki feelingku ning kono kuwi bakal rame. Soalnya kan enek keluarga Purwodadi juga mang sing wis tak sebutno. Jadi ya iki kebersamaan kita lah ya. Jadi piye keseruane iki? Kene apa OTW rono tapi iki ketemu warak banget tidak. Kok karek ngawah tuturu aja. Asli nek warak ngene iki cus. Kita pas sik yo. Jadi yo gak kene neh. Padha ora indah. Aku sing keirengen. Makasih dah, makasih ya. Aku tak budal mlaku aku. Tenan kes aku ndak ada kesampinge Bunda iki koyo ya Allah, Gusti Allah. Tapi tidak apa-apa, alhamdulillah ya. Tapi aku ngene iki manis loh, hitam manis tenan. Hitam manis. Ya ndak, angleku iki wae, guys. Iya, ayo ki. Yes guys, kita OTW ke Gadu dulu. Dadah. Tak cium Bunda di teles. Ya Allah, Gusti. Guys ya, tadi iki wis tekan ya, wis tekan kene dan iki ape njupuk bakaran. Iki gurene ae saiki diperluas guys. Jadi kok ngene iki. Walah. Iki kita wis dianuni cah si bumbune. Kowe iso kok gejong dhewe? Gejong dhewe piye? Aku nakane tek kon gejong dhewe iki ya. Oh iya. Iya. Duh, kowe iki aja ngono le. Kowe kan jare kowe kuat. Kowe kuat ae. Gejong piye? Genjong. Iki tak genjonge aku. Tak bawane aku. Mula. Put guys yo. Walah saember iki. Ya ya me saember. Iki. Iki tadi sing koyo frozenan iki wis di apa jenenge wis dicampur kok ngene guys. Wis dadang dah. Ndak iya, aku kok urung mulai kondang. Iki bakare nganggo kompor sidone. Iya, lho kompor. Jadi kompornya wis dikene-kene. Saember full le. Saember full. Mboten apa. Mboten apa. Artise. Artise. Iya, jadi artis tenan wae iki. Tek sakeh. Bakal bakarane iki. Aku tukang kebut tok. Tek sakeh iki ya, Om. Iya lah keluarganya akeh keluarga besar tok iki lho iki. Walah ngeri iki. Saember iki jangan. Wis tenang wis sampai pagi merentah. Walah tapi aku iki bermakmi, Om. Dihabisno. Wis kadung disiapno kudu dihabisno pokoke. Harus habis. Bayani. Harus habis. Gak habis kowe wangko sing Ya aku ya Allah. Wah, guys, tadi iki koyo enek kepala, ceker, terus sampai jeroan iki cekere. Cekere wis disusun loro iki, terus iki ya wis dicampur. Mang sing nyunduki sapa ya aku tek. Tim sunduk-sunduk mang sapa? warni dulu sendiri. Yo, lek warni yang
Terus sampe kae wedok kabeh lho. Masmu ilang. Iya, Mas wis anu ndekne. Terus iki wis kabur. wis apa jenenge? Golesane. Golesane oh iki. Terus kuwi yo enek tahu. Jan rupa-rupa tenan. Wis guys, iki ben kok nek wis bakar-bakar kok tak syuting lagi. Mandi ini cuma satu tok. Lah rumah bareng-bareng. Dua siji tok iki. Lah terus gini. Kayak gini le. Oh, lha iki lagi yang bakar. Ayo tipis tuku online papan online. Gak aku tak kai. Tapi ya mesti godok sih. Mami. Lah tak kai, Bu. Tak kai sih to. Lah ya tak lagi kok so. Tak kai. Sing Duh, wis goda ae, Mbak. Sithik-sithik sih. Wis Mbak sithik-sithik. Sarang bakar iki suwi sak ember. Aku suka ya, mau lagi ya. Pengen deh. Celuk air paling yo gak wani dhewe. Mas jak bareng Rene. Gak apa-apa marani Rene lho, daripada ning omah dhewean deh. Tengene ambune koyo Kayak segera ya. oh gak koyo Mas teh barang anyar mungkin lho cete anyar iki. Apa nih? Anune kompor emang anyar? Apa? Katakane kompor. Iya, katakane kompor anyar. Ambune koyo cek. Kayaknya karate. Nggih, Mas teh cek. Sajane anu teflone meneh duwe di bensin. Teflone kawak, Mbak. Iku sing apa tatakane kompor? Nek tatakane kan ambune kok anyar ngono, Dik. Ki turun langsung ki. Oh mandi. Langsung suhune. Lah iya. Liyane ra ngatasi, Dik. Jangan atasi iki gak didampingi. Apa tak kon ngewangi dia ya gak iso wonge. Iya, mek si anu si. Niki tapi enek musik iki krungu apa ora, Wah? iki gak enak sing dibakar tadi kan. Lah yo kuwi gak usah dikakno to sing samping. Ngenteni anu apa jenenge? Teflone yang satunya. Matangane kan di matangane. Wis ya. Wis mateng porong. Wis meh tinggal Wis meh pokoke. Nyegrah. begini sing ngrunti kayak iki. Kepala. Lah tanggone langsung. Yo kuwi pateni, lek nek dikakno nek ora. Gesale. Dia lho mau kena. Wala kamu gitu wis. Iki wis matang cukup. Kuwi anu sing tipis kuwi alon-alon ae apa gendine. Nah ya, jadi dapat dulu. Wes, ngegek. Cukup. Alah mleki wong e. Oh, Mbak Pina review. Pedes. Lah kuwi ora dikakno kok wae. Pedes, asin, manis jadi satu pokoknya. Heeh. Kegosongan pora? Enggak, Mas. Enak, Dok. Mantap. Ya, kuwi mana kuinya milih. Kuwi yang mana? Ketok berada. Ketok Enak, Mbak. Pas masale. Ini loh. Lengkap ini. Yo samangane. Ya yang Tapi nek Mas ke samono kae iki ketoke saose kurang yo. Ini loh. Ini sausnya semua ini. Tapi Nabil seneng pedes gak? Kasih dulu nanti ayamnya tak. Nek kuwi kepedesan lho Dik ketoke, Dik. Pedes gak? Aja. Ketok berada. Tapi nganu watrop mleki. Itu apa? Iku sing Ganti margarin mau. Dek men tidak kono margarin jadi kau
Ya wes nyegrak. Terus Mas Reno ngene. Wes di kanteni sik. Boten sih. Matane sik. Wes flash. Nah, iki sok kene yo di flash. Di flash kabeh wong peteng kok soalé. Kersane Bu asung dados bakal bakaran kabeh niki. Lah ini kok sak wember ngeten lho. Kayak yuk salok dikene kulkas e. Wo nganu nggih pun ngeten iki. Go disunduki. Oh tapi pun digodhog. Ini mau jenengan. Nah, sing nyunduki. Nggih. Sing nyunduki sing ndasi sampai akhir urip balik. Oh. Wah niki sedaya wae sing ning kulkas sedaya. Lele yo ora. Lele ri mengke do. Lele niku nggih digoreng ya, Bu. Lele bakar yo enak rek. Enggak tapi Mas. Iki Nek lele bakar kan di sayur Oh, to, tak Mbak. iki monggo. Jenengan icipi. Lewat nih review. Review lek. Hah? Sampeyan tak kon review kok ya. Piye rasane? Iki apa kowe? Vlogger. Ora pentol, jelukane pentol. Alah yo. Tan. Nah, kok rindi? Teleponan karo Wah. yayangnya. Teleponan jirene. Lah engko apa dino ngebel lah aku ngono. Lah nek gak ngebel tak seneni ngono iki. Ya Allah. Sorry lah. Kok rasane aku lah senengane wong wedok iki nyeneni wong lanang kan. Oh, ngono lek. Nek gak ngebel seneni lek. Ya ya aku yo ngono jane, Bang. Ndak di review piye rasane? Enggak apa-apa coba ini. Rasane piye? Ceker apa kepala. Gak apa-apa iki nganu gak nganggo was nganu weteng iki lek. Pedes nambah. Mantap. Manis itu manis. Mantap enak. Manis. Manis. Arek makan enak. Manis. Ora sih. Sana manis. Nah, Kuwi ki mau. enggak, sama kan. Niku disukani sing manis apa enten sing manis? Saose enten sing manis. Mboten pedes do yo. Nanti maam Win, rasanya gimana ya? Piring. Bisa makan ceker? Hah? Duduk sini ya. Duduk sini, duduk. Oh, duduk. Jadi mana piring? Duduk. Duduk nih Mam, duduk. Sana sama Mama, Dok. Mama. Nah, duduk. Wah, duduk situ pintar. Kayak wis. Kene Dok, kamari teng mriki nggih kudu ilang mon, Bu. Pedes niku sing Bu. Sing mboten pedes niki sing mriki rek, niki dibakar niku lho mboten pedes. Niki mboten pedes. Yen seneng sing pedes napa sing mboten pedes? Enggak pedes saya dhewekno. Niku sing pedes niku. Sing pedes kan nganu lek napa bumbon tumbas terus e. Lah anak-anak iki piye? Anak-anak. Apa to jeplak? Oke guys, lanjut ya. Kita iki menyoting yang bagian sini ya. Kita diwis sik bakare. Soale iku kan wis dibakar to. Nah, dimaem sik ben dimaem sik. Lagi engko nek kurangan lagi bakar nek ben gak kaken ngono guys, ben gak dadi adem ngono lho. Dadi ben anget terus seperti itu. Nah, iki kenapa tak dabing wis roh dhewe lho ya. Kuwi mang tak syuting penyanyine ya. Penyanyine iki jane mang goyang, ngadeg ambek goyang, tapi penyanyine milih ndelik, milih lungguh ae ya. Jangan bayani kita di karaokean guys, rame-rame karaokean gantian. Makanya aku nyotingku iki terus tak dubbing ngono. Iki mendek sik bakar-bakare ya, sekalian aku mencoba hasil bakaranku. Awik, enak sekali, awik. Jangan bayani, makan sing liyane kan wis do nyunduki. Nah, tadi sing nyunduki kuwi adalah dene ngambek Mbah Dami. Dadi disunduki sakmono akeh mang, terus iki wayahe putu-putune bakari ya. Dadi iki dibakar iki ya, enek iki aku, enek Mas, enek Mbak Pina, Mbak Nesa dibakar nih. Soalnya kan enek sing ngape mantuk engko ben bungkus kalian, terus enek sing pengen anget neh mungkin, terus jadi maem neh ngono. Jadi iki bakar neh ya sekalian Mas sampai bungkus piring. Soalnya di
kan Mbah Dami bungkus engko ben dimaem ambek kanca-kancane ngono guys. Dadi iki mangki aku wis pamitan jane wis pamitan ape mantuk terus dikon Mas ngewangi bakar. Terus ya wis aku ndoprok neh bakar neh. Terus tapi bakarnya asik guys. Penak ae. Nah, iki aku mbuh nendi iki ngilang gitu loh malah dolanan sepeda delok. Nendi aku? Kok man ketoke emang aku pas dolanan sepeda, guys. Aku jajal sepeda Mbak Nabil. Mbak Nabil mrene nggo sepeda. Digawa sepedae dilebokno mobil. Nah, iki aku jajal ngos-ngosan tenan. Nah, iki yang gitu iki sing sosis-sosisane dibakari kabeh sik, guys. Ben kepangan, ben kemaem yo. Terus sing ayam-ayamane kuwi iji enek mang soalnya kan sak ember gak mungkin nek dimaem langsung kabeh. Terus kan nek anget-anget lebih enak. Terus nek urung dibakar dikei bumbu ngono kuwi iso diolah iso digoreng ke apa digawe rica-rica apa digawe apa ambek ayi engko ayi iki kreatif guys. Bisa membuat makanan sesuatu menjadi menjadi lebih menarik yo. Jadi iki mang iji enek terus aku mantuk tapi sosis-sosisane wis dibakar kabeh terus dimaem bareng-bareng neh mang yo. Iki Mas bungkusi. Ndekne guys, ndekne pinter mang jupuk plastik terus jupuk apa jenenge jupuk kresek sing ireng ngono kuwi ben kuat yo. Terus iki bungkus seperti itu. Mbak Dami iki juga emang wis bilang kok guys nek Mas dikon bungkus oleh nggo kowe ambek kanca-kanca mbok nggo Mas itu juga adiknya tante Lis. Dadi iki yo piye yo guys yo sak gadu yo kok apa yo kanca yo dulur dadi kancane Mas kuwi yo adike tante Lis ponakane tante Lis adike tante Lis ngono kuwi. Dadi yo dikon bungkus sisan ambek bae ben engko juga dulure ngrasakno piring yo ndak yo walaupun wis masak-masak dhewe tapi ben ngrasakno juga sing saka kene ngono guys sing saka maksudnya sing bakar-bakar iki seperti itu. Wes guys pokoknya iki mang apa jenenge bakar-bakar ambek berbincang-bincang ya ambek ngrungokno karaokean bareng ya. Pokoknya mang sapa sing ape nyanyi langsung maju nyekel mic pokok. Yo gak maju juga sih maksudnya ya nyekel mic nyanyi jan. Nah yo penak tenan. Pokoknya kok request apa disetelno turne kan nganggo ngono kuwi ya. Apa ndak ngono kuwi jenenge ndak? Apa kuwi sing ning layar besar kuwi? Apa guys ngono kuwi jenenge pokoknya iya proyektor mang ben sing gak apal ya iso maca. Pokoknya wis penak tenan ambek maem bakaran. Wis guys iki aku wis sampe mantuk ngono. Delok to. Sak loro ki apa enggak kurang gawean? Ya Mbak. Halo guys. Jadi kita menunggu kurang menit. Kurang 8 menit kita mau mencoba anggur ning TikTok. Nah TikTok iki jare 12 anggur insyaallah iso kaya ngono ki lho njaluk jodoh, njaluk kesehatan, njaluk rezeki yo. Dadinya iki kan kita cuma FOMO, kita tidak jajal-jajal to ora koyo mempercayai sing koyo tahayul ngene iki gak. Iki mau gabut-gabutan karena yo seru-seruan. Kebetulan duwe anggur ngono. Ya jal nek gak ndek anggur mengke. Nah iya Jen. Dan terima kasih banyak Mbak Ovi sudah dikasih anggur. Jadi ini kita mau menunggu nanti 00.00 kita akan memakan anggur sejumlah 12 anggur. Kenapa 12? Karena mungkin kan ini tahun terakhir kan. Ulang terakhir kan rolas kan? Iya kan ya? Iya betul. Setahunnya 12 bulan ya? Lah makanya kuwi kenapa dikon mangan rolas mungkin sawan pisan ngono. Nanti ini kita mau makan 12 anggur. Anggur grapes. Yes. 20 apa nih bahasa Inggris? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 Tuh. Ya.
Pengucapannya piye? Karek kowe. Nah, kuwi Wow. apa jenenge? Grapes. Kita mau makan itu, guys. Semoga rezekiku tambah lancar. Amin. Semoga panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Kaya raya. Amin. Kaya raya. Amin. Kaya raya. Amin. Kaya raya. Kaya raya. Yang terakhir kayak monyet loh. Kaya raya. Pokoknya suge. Amin. Nangge jodoh. Amin. Amin. Karena wanita sekarang kalau tidak punya uang itu dihitung-hitung ke wong lanang. Jadi mari kita usahakan menjadi wanita karir ya guys ya. Karena wong wedok saiki ora duwe duit, apa neh yo pendidikane ora dhuwur. Walah. Terima didoni mbek wong lanang. Judu. Tak itu nih kendan aku. 5 menit enggak saya ya. Jadi kita harus apa jenenge? Ya, minimal nek apa mau urung iso gaya pendidikan sing dhuwur, sugih dhisik guys ya. Banyak uang, setara. Kesetaraan itu penting. Berapa kalian? Yes guys, engko nek wis 0000 engko bakal digunane. Dadah. Ya Allah, emang Kan memang gak iso nek kowe tinggi lungguh. masa kudu ngene wah. Ya Allah, ngene meneh yo. Ini sesak napas anjir. Sumpah sesak napas mah. Wis gampang kok ngene. Sumpah sesak napas. Ayo udah gake Happy New Year. Sumpah lagi bisa bukan. Kowe gak iso mlebu neh engko nek metu. Mbak Bayi wis sombong. Kurang berapa menit ya? Siap-siap Kong. Wis yuk guys, kalian dina berdoa apa jenenge? Berdoa tahun baru, moga-moga tahun ngarep kalian sugih. Amin. Sik guys, apa tadi sik? Kalian mbek Bu oh? Juli sitok le. Karo. Juli le. Kalian mbek Bu ah? Karo. Oleh kurang wae. Kan jadi tukang duit. Terima kasih Mbak Ovi. Kita bisa FOMO. Bismillahirrahmanirrahim sik. Urung le. Wis le. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Wes menengin dalam hati le. Tenan lo ya. Yo doa makan sih. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Mama berikanlah firman dan sakna mungkinan sebenarnya amin ya rabbal alamin. Apa yang kuinginkan engkau Mudahkan ya Allah, mudahkanlah apa yang menjadi cita-citaku, jadikanlah apa yang aku inginkan, ngono lho, wujudkanlah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, cheers. Soal. Wes, yuk cheers. Ya Allah kayak biasanya ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Gue dalam hitungan 1, 2, 12 tok. Cepat. Cepat. Ki acarane sapa ngene iki sakjane. Biasa iki sing mangan isor meja kiri. Lo kok nambah kowe? Ijol. Udah kakek. Ngene iki wong kurang kerjaan ya ngene kita omong. Tahun baru ki mbok yo tinggo tahajud. Malah me opo iki mari ngene ambil air wudu ben padang apa ki jenenge pikirane. Bunda pengen mau pacaran dolane. Padang pikirane. Bagi wis ungkek.
Ungger. Mas guys. Dua belas. Disik salwa apa? Ki sampai dibuang pisan. Kok enak nyemut mercon? Dibuangi pisan sampah-sampah. Oke, tisu. Kayak tisu kayak bilang di kono. Amin. Tunggu niki ngene lho, tahun baru menjadikan tahun yang lebih baik lagi, dimudahkan urusannya, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Kok kayak anak boyo. Alhamdulillahirrahmanirrahim ya Allah. Ya Allah. Wes ki apa nih? Happy New Year. Aku gak iso mundur babi. Yeay, Happy New Year. Selamat tahun baru semuanya. Semoga kalian selalu diberikan. Kenapa? Gak apa-apa. Semoga kalian semua selalu diberikan kesehatan, panjang umur, sehat selalu buat emang ya. Terus semoga kalian Dimudahkan urusannya. berkah barokah hidupnya kalian. Moga-moga tahun ini ya, maksudnya tahun 2026 ini semoga kita semua menjadi orang yang kedepannya lebih baik lagi dari tahun kemarin, lebih bisa menghargai sesama orang, Introspeksi diri. menghargai diri kalian sendiri, terus lebih mencintai diri kalian sendiri juga, dan lebih bisa menyayangi, mengayomi keluarga kalian semuanya ataupun orang-orang di sekitar kalian yang kalian sayangi. Semoga kita semua diparingi rezeki yang lancar. Semoga tahun ini adalah tahunnya kita ya, keberuntungan guys, lah, ya. Tahun keberuntungannya kita sing urung bisa menggapai cita-citane kuwi. Semoga kita semua bisa menggapai di tahun ini. Aku berdoa untuk diriku sendiri guys, moga-moga aku bisa bangun rumah 2026. Amin. Gue adalah salah satu wishlister, yo gak terberat sih. Semuanya itu tetap enek ikune yo, enek apa nih dah? Enek takerane cuma, tapi itu adalah wishlist menurutku yang paling puncak. Aku bisa bangun rumah ataupun beli rumah, amin. Yes guys, semoga kalian semua selalu bahagia juga. Selamat tahun Ayah timbal ini. Gak, iku wonge dijedakno. Oke. Bye bye.